wonten Kabupaten Pati santeran panoleh saha panulih sampun tumengking seda sampun pecah marginipun Kyai Tombak sumangga kula nelakaken gunging panuwun jalaran ngetingalaken dharma bekti panjenengan dumateng kula satemah raketang niku ponakan panjenengan nggih pulunan panjenengan mantun nyimpang saking angger paugeran wonten ing Kabupaten Pati panjenengan singkirah kula minangka Warakonsika kedahan jejekaken pranatan wonten ing Kabupaten Pati ingkang kula suwun kados ngaten jalaran sedaya para prajurit wonten ing Kabupaten Pati sampun dipun tantu ngiwakake kabutuhan pribadi lengenake Kartanegara lan kawula sedaya menika wau nulat dhateng pagartindika pramila kawula wonten ing Kabupaten Pati mrubra-mubru alabur madu lho sinten nika Kakang waduh penjake dados sawet Nuwun sewu Kanjeng Adipati. tebih saking negari Metara Nggih, tumapak wonten ing Kabupaten Pati langka menawi boten wonten wigatos kepareng matur lepat nyuwun pangapunten dalem nggih Kanjeng. nggih boten dados napa Yektosipun pancen leres menapa ingkang dados atur panjenengan saking kasultanan dumugi wonten ing Pati namung kemawon mundi dawuh Kanjeng Panembahan Senopati Kanjeng. mundi dawuh dalem Kang Mas Panembahan Senopati Leres lajeng dawuhipun menapa kapurih kula nyuwun kondoripun mendhet saking Kadipaten Pati tumuju wonten ing Kasultanan Pajang. mendhet badhe pun boyo wonten ing Metara Paman Temenggung Wirata Paring dawuh sedaya kala kantun ingkang nglampahi mila saking menika badhe kula tantu langkung rumiyin ngaten nggih. dina iki sliramu dikersakake Kang Mas Panembahan Senopati ngalga ing Mataram kepiye Kula namung istahake dialog. kaya ngono rening ingkang nglampahi menika kersa nyemanggaaken Paman Wirata Matur sembah nuwun awit saking palimirma panjenengan engga mendut kersa kula boyong wonten ing Metara. nggih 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 Nggih, menawi ngaten ya mendut ayo. Separang nuwun pamit. nuwun sewu Kanjeng Saya Kakang menawi pamit penjaringan paricrama kula udata ngonyon agunging sih kula sumaos nggih nggih jenengan menika estu kabawah pemerintahan wonten ing Metara. Namung panjenengan menika mboten kawon pangaribawa saking Kasultanan Metara. Leripun kenging menapa jenengan menika kersa dipun wadonaken Kanjeng Dipati. kenging napa kados ngaten Kakang penjaringan Monggo panjenengan kersa emut sejarah kang sampun kawri. nggih nggih Bedahe Medyun Rangga Jumena
panjenengan dados senopati cucuking Alaga. Bondo Raja bubruhe Medyun panjenengan saged mboyong Retna Dumilah. Kasunyatane napa? Retna Dumilah dipun suwun kalih Panembahan Senopati menika ingkang kaping sepisan. Nggih. Kaping kalih Berat Brandal Gunung Kendeng. Panjenengan boyong lemining pura saha lemining ruh. Ugi dipun suwun dipun lintu Sultan Panembahan Senopati kalian 1000 tombak saklandyanipun. Ingkang kaping 3 monggo dipun emot-emot. Panjenengan anggadhahi titian turangga juru taman. Dipun suwun ugi dipun lintu kalian sapi pragula ngantos hulu. Panjenengan wonten margi saking Mataram wangsul dumugi wonten pati dipun sorahi kawula. Bupati Wasis Jayakusuma, Bupati Blantik Sapi. Lah menika ingkang pungkasan menika mendhuh. Panjenengan menika mupu giri patembayanipun Kirangga Wangsa. Toh nyawa, toh pati. Lah kenging menapa kok dipun suwun panjenengan terima Kanjeng Diponegoro kamu salamu. Gagal patih penjaringan. Sabda jabat. Mangsa borong Kabupaten Pati tak labrake wong Mataram. Wasis. Yo iki piwalesku. Kowe padha tabrak rasa tabrak raga bentak sirah karo kadangmu padha mati pati bakal tak jedheki. Sabda katimbalan kaos. Coba isun nelake dening panuwun gampang ben boyong sementut. Opo kadangku lega lan anggone maringake sih. Sampunipun kula pinanggih ing ngajeng nadyan to piyambakipun nulungaken dhateng mendut nanging ketingalipun raosipun menika kok rutek ing penggalih. Danang Sutawijaya menawi ngaten ngendika panjenengan ing ngawi semu numusi cukup atau betul-betul anggenipun kadang kula mulungaken semendut wayanipun tepung wimbanipun teges boten lila namung awal piyambak. Aku dhewe kok duwe rasa jubila. Kok ge ana ucap-ucapan dicul kendase digonggere butute. Iki lho. Nggih mugi-mugi kemawon lahir batin kadang menapa jumbuh. Rego menungso niku lahir batin padha iku sok tabrak rasa karo gulur. Niku kula percaya. Ya, Iku padha-padha sedih. Nggih. Monggo nyuwun pangapunten mundhut saged kuncara ing negari Mataram. Ya. Panembahan Senopati. Aku ora lilo. Yen lara mendhet kok boyong ana ing Mataram. Mula sanga kuwi dina iki mendhet bakal tak suwun tak boyong ana ing Kabupaten Pati. Dewa dene ora kok kulungake. Ayo, yen pancen kowe wataking satriya, iki adep ana Wasis Jayakusuma. Wong ing Pati, ayo metu dening atiku.
gampang karo. Iki seorang pencurian. Nek katone sedeku Amerika. Lilo. Iki bener tani soalnya. Ya nak. Lu ketemu. Ketok saru yen dirungu ucapane adikmu Wasis. Lah pedu ana mung aku melang kuwi. Ojo nganti ndak sing dikekasan dirembuk sora ati sing sabar ya. Penjenengan kuaturi nyawa sang ketepian. Robuno. Ke. Cepet keting kapanjenengan ya. Aku Resto akan Panembahan Senopati, ayo betul coba kadangan. Mas Panembahan, menawi cek sira atur kula nyuwun pangapunten. pun kakang kono. Wiwit cilik ora nanggel sarambut. Loyen siap dingin tiko ngono wis tak anggap lumrah. Yen pancen ana wigati ayo bebarengan munggah ing pendhukung Mataram. Yen ana rebut ayo padha direbut. Pancenipun wonten wigatos. Jumbuh menapa ingkang kula aturaken panjenengan. Nek kula mboten lila menawi Rara Mendut dipun boyong wonten ing Mataram. Mila saking menika Mas cekak aos kemawon. Kula nyuwun kanthi sanget lila legawaning manah panjenengan. Mbok inggih Mendut pun paringaken kula jak bali wonten ing Kabupaten Pati. Tak jawab. Pendut tak boyong tak papanke ana ing jering benteng ora bisa metu yen dudu ingsun sing ngutuk. Nek ngono betenge bakal tak jebol. Aku keng dadi. Aja takon dosa wae. Wis, wis. Ayo, kamu ayo. Jujupeng mawi ngowingu. Kebrongot adikku. Anjen kula nanduk alus. Mboten kepancing malas saya kebranang. Awit kula menika njagi ajining diri. Kepeksa kula tahu niku saka hemanipun pusaka menika mboten tumapa. Monggo wangsul kemawon. Osi. Arep kok jojok sifat kandelmu pasti ora bakal umomo jalaran. Adimu was kuwi duwe sifat kandel jenenge Krewojo tinggane baru sekepel. Kucing nggih. Nah, saiki tak tanting kuwi ya. Kira-kira kowe wis tegel tenan adik dadi korban. Menika taksih klepet. Dulur kula. Ya, Nang menehi milih kula kedah milih. Kula abot pojok. nanti aku tak nyuwun ana Gusti supaya kanan iki dadi kanan keng panas lan mendung. Inggih. Hawane iki nunggep. Engko yen pasih lukar sono. Manggakno ya. Sampai rambu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Danang Sukawijaya. Yo kene kaya bocah cilik, Durung gedel kulit tinggal langgang colompan. Mendung lelingan peteng dedet. Hawane panas kaya ngene. Kaya ora kuat aku. Ayo. Ayo, adem ono aku, Danang. Ayo, iki Wasis Jaya Kusuma. Ayo. Beno. Kali.
Danang Sutojo. Tatu kula menika kenging tumbak guntur. Medal sak menika kula ngakoni lepat. Jalaran panjenengan pundi kemawon panjenengan pepunden kula. Ngomong yang ikut sementara. Kula mboten kiyah. Namung kula titip oleh marang sapa wae kawula ing Kabupaten Pati. Yen nganti maju perang Lukar Busana satemah bakal apes daya wasis. Sumbring perkara iki mergo aku sing ikut. Mergo aku ditipir mbak dening bapak pemanan. Turun penjawe pamanan aja nganti padha jengah nganti ngorbanake jiwa. Ning kepiye meneh? Ya lakon iki lho darane nempuh pujane bebasan suduk gunting tahu. Yo susah. Adimu ya dadi ikut. Nuwun sewu kepareng matur. Lepat nyuwun pangapunten dalem Kanjeng Sultan. Sedaya kala wau mboten panjenengan lan panjenengan ingkang lepat. Namung kula ingkang lepat jalaran sampun kumawani nglimpe dhateng sedulur panjenengan Wasis Adipati Pati. Ini ya panjenengan terkes was. Ngaten. Jika terus kula tetep lilo menaik kadal kula samusuhan menggunakan Gusti. Nah ini buat sementara kula isakan pahanane. Kaya Danang Broguna. Nggih. Crita iki minangka crita pundutan. Umuji muga-muga kang kagungan resa Ibu Tati mugi manggiya rahayu kang jujur niring sambikala. Ayo bergembul Dewi. Oh, Andremina.